Hadirin hadirat para jamaah ingkang minulya, sumangga sareng-sareng kita pirengaken al mawaidul husna ingkang badhe kaatur kaliyan panjenenganipun Kiai Haji Muhibbullah Khalil saking Pasuruan. Dumateng panjenengane Kiai Muhibbullah fal fadhal fa alaikum mashkuran. Allahumma shalli ala sayidina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil karimil mannan. Wassalatu wassalamu ala man kana khuluquhul Qur'an. Sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa nuri qulubina Muhammad Sayyidi waladi Adnan wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan min yaumina hadha ila yaumi liqa'illahir rahman. Amma ba'du, habaibana al-ajilla wa ulama'ina al-qurama, para habaib, para kiai, para masyayikh, para asatid, wabil khusus al-habib Ramzi bin Lutfi Maula Aidid wal Habib Fikri bin Lutfi Maula Aidid wal Habib Muhammad Bagid Anadrus ingkang kula hormati, guru kula lan panjenengan, khadimul majlis al Ustaz Salihin ingkang selalu kita arep-arep barokah. Mugi-mugi beliau dipun paringi panjang umur, sehat wal afiat. Ustaz Basari, sedaya para asatid, segenap para Jamiah Majlis Maulid wa Ta'lim Nurul Mustafa. Mugi-mugi sedaya dipun paringi sehat wal afiat, dipun paringi istiqomah ila yaumil qiyamah. Amin Allahumma. Para hadirin ingkang sangat kula hormati, sahibil hajah sekeluarga Bapak Soleh niki dalam rangka selapan utawi nyelameti bocah ingkang nami Sahilah An-Najah leres niki. Mugi-mugi dipun dadosaken yuga ingkang salihah muti'ah qurratu ain li sayyidil bariyah. Amin Allahumma amin. Para hadirin, kala wau keterangan masalah adzan. Nek si ono adzan ndak bakal terjadi kiamat, ngoten nggih. Nek sik wonten lantunan adzan, seruan adzan, berarti dajjal sik dereng metu. Cuma anak buahe metu wis. Nggih. Dajjale durung metu tapi kru-krune dajjal metu. Wa dajjal duwe kru. Dajjal pun duwe anak buah, duwe bawahan. Nek wis teko dajjale, mergane paling cuba sing paling ageng kangge tiyang ingkang gadhahi iman, mboten wonten kados cuba tiyang iman saat niku nek nututi teng dajjal. Mergane terus tiyang sepuh biyen elek-elek wong nek nututi dina kiamat. Krana nek dina kiamat niku kari elek-eleke. Nih contoh bangunan niki. Bangunan niki saumpama kate dirubono kali tiyange mesti barang sing berharga ditokno dhisik, Pak. TV layar datar, kulkas sing 2 pintu, magic chair, sembarang kali lemari niki berangkasi ditokno kabeh baru dijurno bangunane. Semanten ugi donya niki nek kate dijurno mek Gusti Allah sing apik-apik dijepik. Habaib dijepik, kiai ini dijepik. Nggih kari kaya ngetenan tok niki wis sing ana. Jarene wong kuno bener pancene, elek-elek wong nek nututi dina. Keranten napa dek zaman niku nemen cuba wong Islam, Kanjeng Nabi pun dawuhaken, innal mutamassika bidinihi fi akhiriz zaman falahu ajru mi'ati syahidin walahu wa huwa kal qabid 'alal jamra wa dzalika liqillatil a'wan wa kathratil adad. Akan terjadi satu zaman, di zaman itu
seseorang yang memperkuat dan memegang teguh keimanannya, memegang teguh syariat agamanya, seperti halnya memegang bara api, dan tidak mungkin semua orang akan mampu memegang bara api. Panas Pak geni niku Pak. Tapi nek sampean betah-betah no nyekel sing jenenge geni niki, cuma tangan sampean sing londo, tangan sampean sing jatuh nang ning sore selama. Ning sore sampean ki ana anak. Ning sore sampean ki ana putu. Nek sampean cul rusak kabeh. Mergane wong sing netepi tenggene iman lan Islam akidah di akhir zaman niki kaya dene wong sing nyekel mawa dak mampu nek dudu wong sing ahli. Walahu ajru mi'ati syahidin, dan orang tadi itu diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala 100 pahala orang yang mati syahid. Allahu akbar. Ndak usah perang wis. Berjamaah 5 waktu, hadiro majelis Nurul Mustafa, sing kuat sampean jaga iman Islam kali akidah niki, akhlak sing apik niki, cukup padha ambek wong 100 wong mati syahid, Pak. Alhamdulillah. Napa kok berat saat niku? Wa dzalika liqillatil a'wan wa kathratil adad, karena di saat niku sudah ono dukungan niku, Pak. Sampeyan kate salat berjamaah ngenteni kanca, gak kira nemu kanca. Ijeno wis budal. Sampeyan kate ngejak wong silaturahmi soro, Pak. Age jan delok bal-balan iki lak seneng. Dijak majelis koyo ngeten masih cedak dak gelem. Hah? Enak antur. Kandhane hahaha. Engkeme pingko je. Nggih napa mboten? Ndak usah ngenteni kanca wis budal, ndak usah golek dukungan wisan. Sing penting di akhir zaman iki jogon sampean dhewe, jogon anak keluarga sampean cukup wisan. Mak kate golek dukungan, kate golek iko, golek kanca ndak kira nemu. Wis tobat to budal dhewe, majelisan budal dhewe. Liqillatil a'wan wa kathratil adad, dan di saat itu banyak orang yang bertentangan dengan agama, banyak orang yang melawan terhadap perintah Allah Subhanahu. Diadani mulai sik cilik. Bab adzan niku wae nggih. Adzan niki saking lafat udzun. Udzun niki maknane kuping. Nek ana wong krungu adzan kok ndak nyaut nang ngene adzan, berarti gupek kuping sampean berarti. Adzan niki saking lafat udzun. Udzun niki maknane napa? Kuping. Hayya 'alas shalah, hayya 'alas shalah. Mekah iki. Hayya 'alal falah. Den niku ngawen. Ngenteni wong wek tuwek sing ate. Ngono anak pang, Pak. Wah. Kini singkat adzan. Lagune lagu reggae. Hayya 'alas shalah. Ya 'alas shalah. Lho ojo digawe, ojo digenti-genti sakele niki nggih. Mulai biyen lagune adzan nggih ngoten niku. Adzan Mekah, adzan mriki, adzan mriko sami. Adzan niki nyambung, Pak, setiap detik. Engko nek ana lindu metu. Ana angin puting beliung adzan Allahu Akbar, ana angin sak angine apa udan dhuwur sak angine Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lho kon bendina krungu ku nang endi? Apa ngenteni ditokno adzan niki cekne sampean metu teko omah apa kudu ana puting beliung terus? Allahu Akbar anake, Allahu Akbar bapake, Allahu Akbar ibuke, Allahu Akbar. Lho bendina kon krungu ku nang endi ku dak metu. Engko nek wis ana lindu ket metu wis ngaseh. Mergane sampeyan nek krungu adzan cekek kalo kira-kira nek sampeyan wong cinta. Ibu-ibu cinta teng anak nggih Bu nggih. Cinta nang anak, sampeyan turu ngorok enak-enak turu, krungu anak nangis, tangi mboten Bu? Krungu suarane tok ndak ketok wonge, Pak. Nek wong cinta ndak ketok wonge, tapi krungu suarane cekekal pole anake nangis. Semanten ugi tiyang nek cinta nang Gusti Allah Subhanahu wa taala, ndak ketok wonge krungu adzane langsung budal. Paham nggih?
Mergane adzan iki penting. Nek selama ono adzan ndak bakal ono kiamat bener. Nah, sunnahe nek anak kait lahir kuping sing tengen iki diadzani. Walaupun arek cilik ini mboten krungu. Ojo katik paham, krungu arek bayi mboten krungu. Sing tengen diadzani, sing kiwa diadzani bapake sing adzan. Allahu Akbar, ojo ket-ket. Wong dudu Jumatan niki. Adzan ambek napa jenenge kaset saumpama nate kula tanglet teng ngene guru kula Al Habib Abdullah bin Abdurrahman Al Mukhdar. Adzan niku nek sampean delok di TV syukur cocok ngepas ambek waktu adzan mriki tetep sunnah dijawab walaupun TV sing adzan. Niki dawuh Al Habib Abdullah bin Abdurrahman Al Mukhdar ingkang saking Hadramut Yaman. Nek saumpama wonten radio pas adzan zuhur tetep sunnah dijawab. Nek cocok kalian waktu napa adzan. Ana maning adzan wong lunga haji. Nggih. Adzan lunga haji, sunnahe aja ngenteni wong hajian. Pokok sampean perjalanan melebihi daripada perjalanan sing diperbolehkan mengkosor salat, maka sampean sunnah adzan. Mriki Banyuwangi saumpama nek Probolinggo durung apa maning nang Lawang kate kosong. Gak apa-apa kan sing penting kan perjalanan. Lek gak kuat poso gak apa-apa. Ya ndelok perjalanane. Wong karo nang Purwosari gak poso. Kutiba alaikumus syamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat faman kana minkum maridun aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhar. Jari Al-Qur'an nek sampean tepak perjalanan gentenono kapan-kapan oleh mokel cuma perjalanan sing oleh nggih niku ngelakoni salat kosor. Kosor niku papat dadi loro utawa loro ya ndelok loro lha karo panu gak apa pancen penyakit turunan niku. Lho lek tiyang adzan niku ndak kudu wong lunga haji, pokok lunga sampean diolehno salat kosor, nek ngetan berarti ngedepo ngetan. Sinten sing adzan Ustaz? Ya sing kate perjalanan niku sing kate musafir. Dudu wong sing adzan keliru. Nek sampean kate nang Malang Selatan, sok kate nang ndi sing kira oleh napa niku sampai nang Lumajang liwat Dampit mriku saumpama diolehno teng mriku sampai Masafatul Qasar diperbolehkan melakukan salat qasar. Berarti panjenengan sunnah adzan teng pundi ngedepe teng pundi sampean tujuane. Oh nek kate nang Sumenep berarti ngadep ngalor. Nek kate nang Jakarta adep ngulon. Mboten harus adep ngulon. Terus ya apa sunnah jawabe? Jawaben cuma mboten ditekanno koyo jawab adzan salat, Pak. Sami kali jawab adzan kedua dari salat Jumat. Nek adzan pertama niki sangat dianjurkan untuk menjawab adzan. Nek adzan kedua dari sholat Jumat niki cuma tondo bahwa khotib berarti sampun munggah napa mimbar. Ngoten nggih. Wala dibahas niki adzan niki dawa, Pak. Muadzine wah ganjarane gede muadzin niki syukur gak njaluk bayaran. Syukur gak njaluk bayaran ganjarane muadzin meneh-meneh di akhirat. Dek dina kiamat gulu sing paling dukur wong sing adzan, Pak. Di saat niku wong kepingin selamat wis ngene-ngene kabeh, tumpukane menungso saat niku wis ndak ketemu karu-karuane punan. Kepingin ndang mari hisapane di dina mahsyar, dina kiamat, dikumpulno wong menungso mulai zaman Nabi Adam sampai menungso sing terakhir. Kaya apa kira-kira akeh menungso saat niku? Sinten sing nyelametaken kecuali Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah wong sing adzan niku besok mek Gusti Allah gulune didawakno. Gulune didawakno. Dadi wong padha kelengap-keleng niku kabeh kecuali wong sing adzan. Dikeki slamet mek Gusti Allah. Mergane aja sengko-sengko kete adzan. Adzan niku sunnahe ngedhep teng kene kiblat. Kudu duwe wudu, malah nek ono wong adzan kok ndak duwe wudu. Apa makne buka aurat iso makruh hukume. Kula duwe tangga desa, nek adzan niku asar 4:30. Mesti nek adzan niki nggih jam 3 kliwat seperempat niku pun mlebet asar kula wara. Ustaz, sampean nek adzan ojo setengah jam 5 istiwa, ojo setengah 5 umum. Mestine sampean adzan niku di awal waktu krana perlu ni adzan niki ngekei weru i'lam bidukhulil waqt ngekei weru nek gene niku pun mlebu waktune asar.
Ngapunten Gus, damel tondo-tondo anu tengeri laut kali tiang. Tadi wis krungu adzan di langgar iku berarti laut kerja berarti. Tahu adzan niku awal jarine. Cong, mi adzan awal cong punya seteketa syalak cong jare. Dadi akhir zaman niku adzan cuma ke tenger-tengeri laut, Pak. Di omah pacaran kono. Embu tapi nuru dik ngawen iki ngara. Sing ditiru dadi padha hukume. Dipelajari anak-anak adzan. Nggih, Pak, nggih. Dipelajari barang-barang sing apik. Sik cilik dipelajari adzan, bagus. Mari ngono, HP-ne tok sing adzan. Wonge dolen domino. Lek ana telepon, Allahu Akbar, dadi meneh-meneh HP-ne sing nang swarga, wonge nyangsang nang neraka. Wong sing adzan HP-ne tok. Tok wedok ya napa Ustaz? Oleh adzan. Siti Fatimah adzan, Pak, Bu. Cuma adzane ndak nggih speaker. Apa maneh wong wedok rada endel ngono, lagune rada kemenye. Hayya 'alas shalah. Waduh wis ngejak-ngejak tarung terus wis ngono iku. Ndak usah adzan nek wong wedok wis. Nggih Bu nggih. Sampeyan oleh adzan syukur padha wedoke, ndak usah mukabbiri saut, ndak usah speaker, ndak usah salon. Ngoten Bu nggih. Adzan. Lek salat berjamaah mbek sing lanang silahkan. Walaupun salat ijen Pak, tetep salat sunnah adzan walaupun salat ijen. Sampeyan ku tengah wengi kate salat isya ijen ya cuma cok tak santak disanggono kumat sampean. Allahu Akbar lek di Hadramut niku adzane niku lurus-lurus. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar lurus-lurus. Malah lek guru kula Al Habib Taufik bin Abdul Qadir As-Sagaf nate wonten lari Madura adzan posoan. Enak suarane Pak. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Wow, ambil lenggak-lenggok, langsung jukuk sandal Habib. Ojo dawa-dawa. Dak oleh kedawan adzan niku. Ya Hasyim guru kula, nek ana adzan kedawan disampat, Pak. Ojo dawa-dawa ngono nek adzan, khususe nek ngene tepak Ramadan. Krana wong kate buka sing ngenteni adzan. Adzane sak wene-wene. Sing kene wis kudu mangan terus. Krana wong kate buka niki mestine mantune adzan. Lah adzan iki sampean ojo dawa-dawa. Saken sing wong kluwen wis ana kolek nek ngarepe kate ngenteni adzane sampean sing lenggak-lenggok iku. Oleh dibahas ala kulli hal adzan niki panjang lebar dengan keterbatasan pengetahuan saking al-fakir sing jelas nek si ono adzan dajjal ndak bakal metu. Dajjal niki ndak gede dukur koyo ceritane wong-wong koyo ndak mejono koyo sampean ngeten cilik, Pak. Biasa. Dajjal niku ndak gede dukur boten biasa. Mek 40 dina nek donya niki. Cuma 40 dina tok iso ngafirno wong Islam seluruh penjuru dunia dilebeti ambek Dajjal kecuali luru tempat sing gak dileboni. Mekah Madinah. Niki sing ndak bakal dileboni Dajjal. Ngawen Gajah Rejo waduh sak lesak kabeh lah. Dajjale wurung sing kate metu cuma anak buah iki mulai sing metu wis. Godhong dadi dhuwit wis gawe. Nyango segoro kidul ngono, sugih lek kepengin sugih kerja ojo nang segoro. Segoro dudu ngene dhuwit. Nggih. Nyango nang pesarean kono, ojo kerja, maca Yasin tok. Muntek sampat bibine sampean. Nyango pesarean yo kerja. Oh ngoten lho, Pak. Nggih. Lho lek sampean nyong segoro kono nang watu iko nang napa gunung kene, gunung kono. Kaya apa? Wong sing nyugino kudu manungsa. Gusti Allah. Wis, ayo mulai sak mangkin anak-anak dijogo. Nggih Pak Bu nggih. Lazimi sing istiqomah niki adalah amanah. Sahilah an-najah niki adalah titipan saking Allah Subhanahu wa taala. Ustaz kula kepingin dua anak lanang wedok tok anak kula Ustaz. Wedok lanang padha ae, Pak. Sampeyan duwe anak wedok berarti bakal metu anak sing sangka anak wedok sampeyan. Nek sampeyan duwe anak wedok sing salihah ya bakal metu saking bojo sing salihah, anak sing salihah niku nggih niku anak sing saleh
sholihah sami mawon. Anak niku nggih titipan saking Gusti Allah. Wa mal malu wal ahluna illa wada'i'u wala budda yauman an turaddal wada'i'u. Tidaklah harta benda yang kita miliki, anak-anak yang kita cintai, melainkan mereka adalah wadi'ah, titipan saking Gusti Allah, dan satu saat kita esok di hari kiamat akan diminta pertanggungan jawab oleh Allah Subhanahu wa taala. Niki saking Ustaz Basori masalah adzan niku wau di estu nek sik krungu adzan biasa nek riyo jarang wong adzan, Pak. Jarang wong adzan. Apa maning sing sembahyang, sing adzan ndak pati krungu. Sibuk nang sengkaling, nang pemandian. Kula selama Ramadan, selama napa riyatin teng griya kula teng masjid niku zuhur ijen. Zuhur ijen, asar ijen. Kate berjamaah mbek sapa jare kula? Adzan kula. Kamat kula. Ngimami kula, Pak. Sak temene makruh niki, krana fadilahe siji-siji. Kecuali ndak ono maneh. Dadi sing adzan fadilahe piyambak, imam fadilahe piyambak boten saged digabung-gabung. Malah hukume makruh nek wong diborong ngoten niku. Tapi lek ndak ono maneh teh apa? Apa maneh wis imame sing adzan ya iku, sing kamat ya iku, sing pujian ya iku, sing imame ya iku. Mek sitok tok. Imame sik ya megaya wae. Wah, niru Masjidil Haram. Sufufakum sing lurus. Makmumi sitok. Barisannya yang lurus, barisannya yang ya megaya. Cari dua-duaan roh pelurus. Pelurus lebih siapa? Kula nate posoan niku ndak ana wong blas, Pak. Kudu ana mlebu. Menene tak coba maneh. Kula jarang adzan. Adzan kula ndak tak enak-enakno. Tidak tenger nek swara kula. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Prasa kula kate nyang nang masjid nginceng tok. Sapa adzan ku jare. Balik maneh mlebu nang omahe. Bolos iku jare kula. Pegel kula. Akhire kula ndak telaten wisan. Menene ndak ana wong maning. Tak uripi spikere, tak uripi kipase, tak uripi lampune, mulih kula tak tinggal mulih. Nyoleh spikere. Twing. Ana wong sing nang masjid, oh adzan kan ambek nyulingi speaker. Oleh nyuling dipateni. Sopo adzan gak dipateni iki jarene. Gendeng lah kon ku sing gendeng. Krungu adzan gak moro nyuling moro. Lah sing gendeng kan kon berarti. Meneh nek ndak ana sing adzan, meneh zuhur, nek ana sing gak ana sing munggah utawa subuh, gak ana sing munggah nang masjid musala, adzan wis 9:30 ae wis. Insyaallah akeh engko. Nggo pentungan sembarang iku wis. Kurang ajar lah kon, kurang ajar. Wong jam 5 yo gak krungu. 9:30 kait moro. Lha apa kon moro? Lha apa kon adzan? Apa jare aku mau adzan iki? Pegel wis. Ibu-ibu ndak usah nang masjid, ndak usah nang langgar wis upamane udan-udanan sampean nyincing terus iku kentole iku. Duduno kentol, karo kentol lemu ngono iku sampean dudu-duduno. Wis sembayang ndek omah. Sing lanange kok nang masjid, sing lanang kok nang musala. Kongkon adzan anake. Engko lha ono arek cilik adzan ngamuk. Cilik-cilik adzan, sing tuwek gak ono sing adzan. Ono arek cilik adzan ndak trimo, ono arek cilik pujian, cilik-cilik adzan. Lah konan ndi sing tuwek? Aja kalah bising aja kalah bising arek cilik-cilik. Paham nggih? Nah, adzan niku arek cilik sak temene ndak apik, Pak. Tetep sah, tetep sunnah dijawab, cuma afdhol niku tiyang sing napa niku siap untuk melakukan salat. Sinten sing kamat? Nggih niku sing adzan. Nek ana wong kate kamat idino nang sing adzan, krana hae muadzin, hae iqamah niku hae si muadzin. Ndak oleh moro langsung kamat, ndak oleh. Pamito nang si muadzin, Pak kula kepengin kamat, kepengin oleh ganjaran kula. Oh nggih monggo. Aja niku krana ana ganjarane dhewe-dhewe, mergo ndak oleh borongan. Adzan yo iku, ngimami yo iku, waduh kaya gak ana wong maneh. Muga-muga dados ilmu ingkang manfaat. Muga-muga majelis Nurul Mustafa dipun dadosaken cahaya-cahaya yang akan menerangi hati kita insyaallah. Amin. Nurul Mustafa insyaallah akan menjadikan majelis yang mampu mengkader anak-anak yang berakhlakul karimah. Mugi-mugi istiqomah ila yaumil qiyamah.
guru-guru kula lan panjenengan ingkang wonten ngajeng kula lan panjenengan sedaya niki mugi-mugi dipun panjangaken umur ma'a tamamis sihah wal afiyah lan kula panjenengan sedaya mugi-mugi angsal barokah amin kumpul donya insyaallah kumpul sampai tengene akhirat kumpul sampai tengene swarga amin Allahumma amin. Dados yang mboten supi ngaosi teng Ustaz Basori tentang adzan niku wau sampeyan duwe anak langsung diadzani nggih langsung diadzani sing kanan diadzan sing kiwa diiqomai lek ana wong gak ngurungono adzan berarti sik bayine gak diadzani utawa diadzani paling bapak gak iso adzan akhir HP ini sing dikek di pinggire nah mergane gak ngurungono adzan ya krana sik bayine gak diadzani berarti niku sekedhik saking kula niki ingkang saged kula aturaken nyuwun agungipun pangapunten hadanallahu wa iyyakum ila sawa'is sabil barakallahu fikum hadza minni assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. والفاتحة بالقبول وتمام السكون والسلسل اللهم اجعل لنا وأولادنا من أهل العلم ومن الخير ومن الاستقامة خصوصا إلى بنت المباركة سهيلة النجاة أن الله يجعلها ولا ذرية طيبة صالحة مباركة وأن الله سبحانه وتعالى يجعل لنا وأولادنا من أهل العلم ومن أهل الخير والاستقامة ولا تجعلنا وإياهم من أهل الشر والضير والذين ندم وعلى أنفسنا مثل الجلسة نوينا وعلى طلبنا وعلى قصدنا إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم في الفاتحة. الحمد لله رب العالمين الرحمن وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير الضالين من لا إله إلا الله الموجود في كل زمان لا إله إلا الله المعبود في كل مكان لا إله إلا الله المذكور بكل لسان لا إله إلا الله المعروف بالإحسان لا إله إلا الله كل يوم هو في شأن لا إله إلا الله الأمان الأمان من زوال الإيمان ومن فتنة الشيطان يا قديم الإحسان كم لك علينا من إحسان إحسانك القديم يا حنان يا منان يا رحيم يا رحمن يا غفور يا غفار اغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وسلم اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك وإنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت فلك الحمد على ما قضيت نستغفرك ونتوب إليك وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك سبحانك اللهم وبحمدك
أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد ومولانا محمد.